Kurang PR sisan. Cerah. Iki. Nah, 10 ae. Pengen yang menyok. Kira. Keriting sih. Ah, bola bali. Wei. Aduh. Ngopo ta iki? Bulan Ramadan kok do remi. Iki bulan Mei. Iki bulan Mei. Mei iki iki. Iki Ramadan. Ramadan awan. Anake lek puri lho Ramadan. Awan kok Ramadan. Piye? Ah, mantep. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ono anake, mboke mesti jono bapake. Aksah. Lah. Rezeki ora nandi. Luar biasa. Kick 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 bass bass bass. Yo, ngap? Ayo, ya. Ayo. Apa lagi? Apa lagi? Oh, bandar no. Lok. Ayo, kayak iki. Yo. Oh, menteri ya, abis yang ditok kayak iki lho. Gila aku. Nah, DPR. Kurang DPR sisan. Cerah. Yo. Iki. No, 10 hari. Alah. Pengen yang menyok? Kira. Keriting sih. Alah, keriting. Keriting. Sekiru yang suge udah nih orangnya udah. Yo, aku. Kuduku ya gara-gara mangi utok iki. Tapi ya kowe ngomong ora mangi wong, ngono nyorak nyaruk ket mau. Apa iki? Kriting. Kriting. Oh. Nah, menang aku ya. Ya, sedang. Iki apa ya? Apa iki? Judinnya. Aku ora nang aku no. Heeh. Oh, duwe sing. Ya, kok ket mau gur kuwi terus love nang ndi to? Oh, posek wong love iki lho pasti kok, kok sing pasti lho. Ati to? Jalan wong liya jan. Yo, as meneh. Wah, aku wong sangar. Kriting meneh. Cis, Pak. Wong bisik. Alah. Alah. Ha, aku diteken. Pak, ngono. Wong bisik lho. Kok do semanem iki lho. Aku wis ora udud jur tak tawani ae. Kesrung. Iki kok. Yo. Kayak kriting. Walah, bola-bali. Wei. Aduh. Ngopo ta iki? Bulan Ramadan kok do remi. Iki bulan Mei. Iki bulan Mei. Mei iki. Iki Ramadan. Ramadan awan. Anake lek puri lho Ramadan. Awan kok Ramadan. Awan iki poso. Ngapur e. Omong iki bare gembayak. Ngopi sik. Kene. Melu gabung. Biasane piye sik dhewe kok ora mutu. Ora masuk. Ora masuk. Wis ora masuk. Iki tetep aku arep pengajian. Semandur kene. Soto gatah do mari. Lanjut. Sak durunge rampung nyowo. Lanjut. Oh, alah karek kedong dong. Karek mangkat te kok gembrang. Yo, de aku. Yo, wis menang aku kok nyarok meneh. Lah kek iki sing menang kowe kok sugih lho kowe. Menang iki lho, wis. Eh, lopi lho tak simpen. Yo, kasut. Jolodong iki mau ngopo kemo? Karo dhewe apa ora? Iya, biasa tenan wae jolodong. Biasane nongkrong dhisik dhewe ning kene. Anggere ngerti ku ya kur adu-adu uluk kok. Hoax sih kuwi, hoax sih ra mungkin sih. Solawatan, solawatan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين صلواتاً صلواتاً بس كده بين سهو روح يا جاري روح يا رب بين سهو سبقايا تتب دونا يا الله فارغ نجو برايو سكي رابو صلواتاً بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون السلام عليكم guru وعليكم السلام monggo binara pun kabare saya alhamdulillah eh kan tapi sedekah ya eh senake pun sekeco nih iki wetange nggone sapa mau radio mbih. Piye? Ah, mantep. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki pripun iki kelanjutane? Iki anu, apa jenenge rencana, rencanane sampean arep tobat iku.
Oh, ya tobat tak piye dadi? Oh, lah iya, maksud iki tenan saestu iki. Insyaallah. Oh ya. Dadi ngeten. Nek wong sing jenenge tobat kuwi kudu tobat nasuha. Tobat sing tenanan. Kaya to nang Quran surat At-Tahrim ayat 8. Unine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha ila akhir ayat. Artine? Artine kuwi wong-wong kang padha beriman, tobato. Tobato bakale ditampa karo Gusti Allah. Tobat sing tenanan. Tobat sing tenanan, sak tenanane. Ora baleni apa sing dadi kesalahan-kesalahan ini kalau wingi ngono. Oh, ya. Ngono Ji. Ya insyaallah Ji. Oke. Okay. Lagi rencana arep ngaji Al-Fatihah apa ngaji piye? Aku iso mek doa mau makan Ji. Doa mau makan. Heeh. Piye coba? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima royak tanah wakina ada banar. Wah, alhamdulillah. Ya, iki panganan ndi Ji? Iki dombe ae. Rene panganan yang aku iso mek doa mau makan Ji, ya kuwi. Mosok gak ono makane Ji? Sik, biasane wong lemu ki mangan karo turu. Doa mau turu ya apa lho ora? Ora. Aku masalah kadang ra turu Ji. Oh, kalong iki, kalong. Ya, ya. Aku pekerjaanku luar biasa Ji. Ki sing arep di ngene. Amalke opo Ji kira-kira Ji ben aku iki tobat kuwi ditampa karo sing gawe urip Ji. Nah, kuwi kuncine siji. Jenenge wong tobat, nek wis tobat tenanan, dokae dikire. Nah, selain kowe iso dikiran subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuwi iso selawatan. Selawatan ono akeh. Kudune kowe salah sijine mudeng. Kowe duwe selawatan amalan selawatan sing kepiye? Beluh aku kok ngomah. Tekan kene mau ki maca ping 1000 Ji. Bacaane piye? Selawatan, selawatan. Alah dul jalateng iki lagi. Kuwi jenenge selawatan kuwi jenenge. Kowe selawatan iso selawat bil qulub. Iso selawat nariyah, akeh maceme. Lah aku rung sinau lho Ji. Wong kowe ndek wingi mek ngomong selawatan aja lali ping 1000 ya tak waca ping 1000 selawatan selawatan berarti ora kleru sing penting niate. Innamal a'malu binniat. Ya segala perbuatan tergantung pada niat. Nah sip. Nah saiki iki kepenake kowe sampean apa jenenge pengen ngaji Al-Qur'an apa mulai saka Iqra sik. Nah manut Ji. Mun jenengan gurune kok. Oh ngono ya. Anu si Al-Qur'an tak tutup coba tak cukup ya aku anu ikhra ya iki apa meja ini saya ini jika ini ya Ji? Oke ini ya wis tuku ikhra oke okay banget udah tunggu ngaji nah iki ikhra ini yang tuku ini ya kudu tuku sithik awale dhuwite ya tak dilepeni. Aja diomongke to, Ji. Sing ya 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 ngelengke aja dibaleni. Nyo. Diwaos. Kira-kira kene wis iso urung. Yo coba tak tes. Coba dimulai saka iki. Apa kuwi? Alif. Heeh. Alif bengkong, bak. Heeh, lanjut. Nek bak titike nang nang isor. Isor. Titike nang dhuwur. Ba ta ta nah di titik telu yang dhuwur gor kok batak gor wah pikiranmu mangan ae dong maklum aku saya doa mau makan iki iya titik telu yang dhuwur sa sa nah yuk ja heeh jan kok jajan tapi itu Ji wah kowe iki babakanmu bermangan tok dong. Wingku sesek mumet lho. Angene kudune kowe ngomong isik lagi aku nirokke. Oh ngono ya yo alon-alon berarti. Ja ja kha kha kho kho da da za da ro ro za za sa apa emoji? Sa sa sha sha so so do do to to zo do a a go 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 yang kene lho go nang go iki teki apa itu Ji
aku mek niru kok. Oh ya, ya wis, sesuk dilancarkan ya. Iki mek numet aku, Ji. Tenang, Ji. Ayo ayo. Sithik-sithik ae, Ji. Iya, iya, sithik engkas yo. Heeh. I fa. Fa. Ko. Fa po fa. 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 Ko. Ko. Ka. Ka. La. La. Ma. Ma. Na. Na. Wa. Wa. Ha. Ha. Hamzah. Hamzah. Ya. Ya. Nah, kira-kira minggu diapalkan nang omah. Nanti kroknya tak gawa ya, Ji. Digawa ora apa-apa. Ki mau alif. Heeh. Alif bengkong, Pak. Ojo nganggo alif bengkong. Yo yo bak ngono ae. Oh, Pak. Yo. Bengkong senene wong ngono. Pak. Oke, Ji. Wis ki. Diapalke. Mumet aku, Ji. Alon-alon ya, Ji. Iya. Kabeh iki cara lane yo tetep alon-alon rasa kesusu. Ya wis ngono, Ji. Sithik-sithik, ya. Iki berarti tak gawa ikroke. Ora apa-apa digawa. Digo sinau nang omah. Hmm. Wis, berarti aku sementara sampai ke situ dulu ya, Ji. Mau tekan ngendi, Ji? Tekan halaman 9. Halaman 9. Ya. Wis mumet, Po. Wis mumet aku, Ji. Maklum, Ji. Biasane kartu remi ya iki. Kok kartu remi to? Arab. Ya ora apa-apa. Saiki doa apa jenenge? Doa kifaratul majelis. Iya apa nek, Ji? Tutupan ngaji. Oh, nganggo ngono kuwi. Berarti nek ngaji nganggo kuwi. Yo tirokke. Yo. Subhanakallahumma. Subhanakallahumma. Kaulahumma. Wa bihamdika. Asyhadu alla. Ilaha illa. Anta. Astaghfiruka. Wa atubu ilaih. Walhamdulillahirabbil alamin. Sadaqallahul adzim. Wis to? Berarti ngono, Ji. Heeh. Wis, iki aku arep pamit, Ji. Dan yo wis wengi. Pikiran wis kembrang-mbrang nyandi-nyandi. Daripada aku yo sinau ora. Ora tekan. Nah, aku tak pamit, Ji. Ya, sing hati-hati. Ya. Sing hati-hati. Ya. Jangan dikeri. Digo. Mane ada ya. Aji mau ngajari solawatan mau piye ya? Sing bener ya? Wis poke solawatan. Luhur hak tenan to. Setiap orang berbuat baik pasti akan dibalas dengan kebaikan. Lah. Ya tetep yakin. Ono anake, mboke mesti jono bapake. Aja. Lah. Rezeki ora nandi. Luar biasa. Pokoknya setiap orang berbuat baik pasti akan dibalas dengan kebaikan. Solawatan. Ya. Tong, mende ora. Aku menang ya iki. Stok nih. Man, turu to. Wis arep ya, dong mulai ora iki. Kok kartu remi ya? Asyuk mau duit berarti. Serendau mau kopi ke rumah dewe piye. Ya nek di to. Sepi ya meneh. Tinggal ngopi. Yeay. Urip kok gur ngene-ngene ra nek kemajuan. Kaya wong tarik tambang. Dunga apa ya? Duh Gusti. Yen bondo sugih kuwi mung titipan. Mbok yo titip aku le oke. Amin.
ngenteni liyane urung teko-teko. Piye? Mal. Ya, Lek. Gedhe, Mal. Ya, kene. Lah, kok jane dene ndi? Rambu. Wong jalo teng barang ya ngeto. Paling kok. Yo, ngombe sithik ae. Joko kan. Enak ra? Ora enak. Sok ngene nek kok. Jalodang di jalodang. Mbok, biasane rene sik dhewe kok. Allah, payah rondo kok jadwal malah ramet kok. Wae. Apa? Sukir ae, Bos. Sukir coba kontaken. Kayak ngereti sukir ae. Sukir ae wange wong-wongane kok. Biasane sukir ro jalodang. Sik, rene sik wae jalodang. Tapi ini ngopo? Tidak ada sabun. Ini baru ngerti sama ngomong dulu nih. Oh, ngumah aku. Ngumah aku. Temuan mau nih. Hampir-hampiran. Biasalah. Ah, enak. Wah, sok didi doang. Eh, ayo tapi ngopo lho. Ini apa? Ini terima. Curi. Mengajarkan kemenangan. Ayo, curi. Conti. Suwe. Ayo, kir. Kau enak. Didi itu enak. Kayak main supir yang gerik dhisik dhewe ngono kuwi. Nang gerik perkara judi, kowe rasa trepet. Wani lungguh ra wani mule. Eh rada rono wong mbok baki kabeh sak gak ngene iki. Aku do main tak turue. Lho. Ngopo? Tumurakan meraih mimpi. Lah ngopo? Lah kenyataan ya gur meraih lara ati ngene kok. Turue meraih mimpi. Eh kopi ini di ombe sik rek turu wis kok entekno. Eh mul, kowe sesuk ki bakale turu suwe. Eh semen aku tak turu do maino. Aja kok kean turu tengah bosok matamu. Do maino. Oh tak turu. Kowe geser ana, Bro. Yakin ra didit nek kuwi. Terus ana, terus ana. Tak turu ngono. Mafia ya, ra didit nek kuwi. Meraih mimpi sik aku iki. Ngono lho, tak dibait ngetira. Kene kek di. Yo. Yo diundung. Wis kesuk to? Cikur. Wah, wi nek iki trikmu mboten telu. Sing ngasuh sapa? Wis. Mai, manut lah, manut lah. Kowe iki yo ngono iki garek do iso main apa ora kok. Wong ngetrik ngene yo kalah no iki. Sik, tak tonton he, wah tenang to. Kertu kok do asak. Cok ane, kertu ku elek-elek ini. Sambi turun makno. Ya tak didolke. Santai ae to. Apa kuwi? Apa kuwi butuhe? Jancet nan nan duwe. Yo. Heh. Samon. Wes wes. Tak ngono, gur semono. Iso. Yo. Pegang. Yo iya tang. Sik iya. Yo. Ah, mung ngene lho kartu lho. Ah. Andai sing kena kalah nek iki aku kalah. Angel ngene. Lho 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 lho, lekasi to. Kalah. Lah aku yang main aku tangan si Jay Shock main tak kibon. Yo, ye turu wah. Yo pikir, pikir. Aku naik lagi. Wes, yo. Sekolahnya batang. Pele. Ini. Yo. Yo. Oh, wajib. No. Yo. Tidak cuma tuh ni. Dari cuy. Ah. Aku iki dicili. Yo. Yo, sepele to. Sus. Ikut mau love ra metu-metu iki. Hatine mbok simpen wae. Dina sing gawe wong liya, Lek. Aduh. Ngono kok banter lho ae. Kae kon duwe rat dong. Aku to. Jelas duwe lho. Waduh. Oke, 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 yo, kowe dong. Mana no, gede no. Metu to akhir. Kopi metu. Pele nya. Gadah. Cetol. Ngunjuk riyen. Ami Mas. Ya pusi to tenan. Mau gara-gara mbok kasut telu-telu. Ha, iki cetol. No. Nah, aku iki. Wah. Joker. Iya no. Jelas. Rungit tuh. Ngelak Mas. Yo. Wis. Opeku. Aku nek. Aku nek main iki. Nah, kriting cetho. Kriting kowe dhewe. Nem. Yo. Yo. Alah. Alah Mas iki. Wis.
Wis keiyat ae. Suwene ram. Wah. Ono nyetak, Pak. Nek kriting iki nyetak jenenge. Dang. Kenal tau. Mau wis ditri kok entak maksudne lho. Kalah ta. Gini. Allah. Wis ini kasete. Nah, turul dong. Wis. Tak kiwo gue menang kok. Oke, saiknya. Iki biasane awet ngebiar jaman ini turu. Ora turu piye? Ah, awet loro-loro oleh. Iki cekel wae trik opo iki? 15. Las banget trik kok. Nah, saiki. Ya. Banget iki kasutane. Oh, jenenge wong berilmu tinggi kuwi duwe love kuwi ndek joker de as ya. Ora kok kowe iki kok sekli ilmu tinggi yo asmu ireng ya to. Iya lah. Kok ngampuh kok kiwoe menang kok lho. Nah, keritenge kok lek iki. Pakai sik. Telu sik. Telu. Telu kena minum sik. Sesok lho. Nah, teta iki. Lu langsung menang akunya. Nah, gedeni Mas. Wah, sekurane. Wah. Woi, kir. Aku ya. Heeh. Tetang iki mah. Iki lho. Nah. Dong, jolo jong ini mah liar-liar ya nih. Nau, aku kok. Nau, ngali. Nau, kotai sih. Alah. Kotai? Nau. Cetok. Ih, diorak kok ini. Malah mau liar-liar ngono. Sedang. Ini jolo jong belum kasih. Aku kok. Wajik gur. Kalau anak menung sok blas tinggal minggat dewe. Oh, alah kirek. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Hanya orang goblok yang sedang berkarya.